Selamat pagi. Nggih, pagi. Dengan Bapak Ari Iwan. iki keluhane jenengan. Mboten patek doyan mangan, Bu. Nek bengi tansah klisikan. Mergo nek dina Senin sampai Setu berburu utang. Ayame nek dina Minggu tok. Mulane Bapak aja utang-utangan. Lah piye butuh kok nek duwe ora utang to, Bu? Niki sepertinya jenengan gejala kebulet utang sampai bulet-bulet nih. Pripun enten solusine mboten? Wonten 3 solusine. Piye akeh men. Napa mawon niku? Sing pertama niki jenengan golek tumbal sing lemu. Lah napa Bu kok pilih sing lemu? Soale setan sakniki niku mboten doyan kali sing turu-turu, doyane sing berdaging. Walah ngono to. Tapi gak cocok aku. Sing nomor loro napa? Yang kedua, jenengan ternak tuyul. Lah iki rada ruwet iki. Ternak tuyul lek kudu mie to. Lah aku ora ndek mie. Sing saged dimiki kali susu SGM, sing murah-murah mawon kan sing larang-larang mboten wonten batine. Bah, ki tuyul modern iki. Gak cocok Ibu. Sing nomor 3. Sing ketiga, niki jenengan rabi kalih rondo. Lah, iki rada apik iki. Rondo sing tuwa-tuwa ngoten. Lah rondo tuwake apa sing dirah ora wis kotot iki. Sampai sukani vitamin ronda. Wah, salah nggon lah ku tekok iki. Karepe golek ati padang malah peteng. Kok jaran. Semoga lekas sembuh dari derdeknya dan tambah pedotnya nggih. Matur suwun. Sembuh apa tambah koplak iya.